على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. Masukin soal Buddha, Mas. Salawat Buddha, Mas. Gak apa-apa. Ora sak tim yo ngene iki. Sakit bener. Flash disk nih. Gon ngene mawon, Gon. Suwen, pepeling, Mas. Ya campur sari. Suwen. Nyak yo ora sak paket yo ngene iki. Ada napa-napa. Duduk gitu. Maula Mas. Campur sari, Mas. Waduh, mau selawatan saiki gendang sing Jawane ayo. La ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Nyayokin iki sinten kabeh. Iya Mas, ayo Mas. Topong aku Mas. Yo wis Mas. Raiso. pun cekap itu ya Pak. Pak pakai nanti, saya ngapal orang Melayu. Anak buah malu ini. Sebenarnya. Ojo turu sore kaki ana dewa lang-lang jagat nyangking bokor kencanane titik Mas ora iso teh isine donga ketulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabarna rimo budi garak bu turi putih Mas tipu kayak ditandur neng kebon aku turi putih ditandur neng kebon aku maceret tipu kelondo kembali
wayangan sugel ya. Lah kula kepenaan lungguh kursi, Pak. Nah, komputer kena gak sido jalan. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa, niki kepala desa kok gelem ngenekne pengajian itu mandungake umure dawa rezekine kathah. Oh gelem upeni kok jenengan tidak sah. Ingkang nomor kali ingkang hormati saking kepolisian, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak dan Ramil yang mewakili, dan semua yang hadir, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Kita syukur datang Allah dinten menika saged guyub rukun. Sugih niku mboten ukuran disenengi Gusti Allah. Halo. Sugih niku mboten ukuran disenengi Gusti Allah. Contone Qarun, Fir'aun niku sugih ning mboten disenengi kali Gusti. Melarat niku nggih mboten ukuran digething kalih Gusti Allah. Nabi Isa niku dereng gadah bojo ora duwe omah. Nggih tetep kekasih Allah Nabi. Dados wong lara niku nggih mboten ukuran digething Gusti Allah. Nabi Ayub niku lara. Nggih tetep kekasih Gusti Allah. Dadi jenengan lagi lara pilek aja bola-bali sambat. Nabi, jadi jenengan itu kurang kawan, bola-bali lorong itu digething Gusti Allah kok. Kadang-kadang itu Gusti Allah lorong itu sisa, bodoh-bodoh. Kancane iso mangan iso makan. Mboten ukuran. Jadi monggo kula panjenengan syukur dhateng Allah, apa anane ditampa kanthi ikhlase manah. Allahumma amin. Ingkang nomor kali monggo kula panjenengan tansah bersolawat dan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing kula panjenengan lagi leres. Tentunipun kula panjenengan pengin pikantuk syafaat wonten yaumul qiyamah. Atus acara-acara kala wau selawat ngoten niku kersane napa? Kersane panjenengan benjing dikenal kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya bejo-bejone tiyang niku sing sabar karo telaten. Panjenengan sholat bapak-bapak ke masjid, imame ngajak zikir astagfirullah ping 3. Niku jenengan tlateni ternyata sing digawa mati nggih niku. Bondo donya sing sugih mboten dibetok mati, ternyata sing jenengan tlateni niki niku. Subhanallah, alhamdulillah. Mula nek enten tahlilan nang rawuh, nek kadang-kadang yo pesen sing imamnya suwe-suwe ya lho, ngoten iki ya nang. Moya duwe berkat kaya sahabat. Ani. Jamaah rahimallah dalu menika estu kula nderek remen niki acara-acara ingkang sae golek ridane Allah, golek ben disenengi Allah Subhanahu wa taala. Dinten menika kula badhe nggih lakon jenenge lakone perang kembang. Jadi kembang niku apik kados lagune kala wau turi-turi putih. Kalau wong mati ditandur ning kebon agung niku kuburan. Marga wine menungso diarani kebon agung. Oh ben tukul kembange apa? Lah saat niki kula lan panjenengan niku kan gawe crita. Mengke nak sedo niku dadi kembang lambe, kembange apa? Oh Pak Lurah apik, kene pengajian kembang saya. Wong apik-apik kok ya sedo, kembang apik. Tapi nek jenengan wis tuwa kok gawe crita sing elek niku dadi kembang elek, sing kadang anak putu ora wani nritake saking elek. Makanya kesempatan kali ngeten iki leres saestu melu seneng
setiap selapan sekali niku enten siraman rohani. Mang telaten, Bu. Mang telaten. Mang telaten. Mula badhe nyampeaken amalan-amalan sing gampang, sing bendina jenengan lakoni tapi disenengi kali Gusti Allah. Niku napa? Grapyak semangat. Namun niku Kanjeng Nabi petuk kancane diaru-aru. Terus tak kandang bulu. Apa neh bodho ngeten iki? Alhamdulillah Pak Bu kang hormati. Berkah bodho. Berkah Ramadan niku Sawal niku kula panjenengan tesih entuk kecipratan berkah Ramadan. Napa niku? Ati niki kalih Gusti Allah digawe gampang maringi pangapura. Gitu Bu. Gampang. Ternyata napa Bapak kula hormati, wong sing seneng gawe pangapura niku kalih Gusti Allah diparingi ganjaran tanpa batas, sakek gedene. Isone ya pas ngeten iki Sawal niki, mengke 3 sasi wis ketok asline. Wis mulai cetil, wis mulai lho ngoten iki. Berkah Ramadan dadi mumpung Sawal ngeten iki nek enten acara halal bihalal mangrawuh. Mumpung atine dijembarke kalih Gusti. Oh niki. Soalnya apa? Dalam rumah tangga mesti eneng congkrae. Pomo urip niku yo eneng asam garame ini yo aja kakean uyah. Mendem. Yo padune yo sedelok ae. Wedak kopi niku pahit Bu, tapi nek jenengan damelke kakung nganti seneng ati ikhlas niku enten rasane. Ning gawe karo brambyang ya. Ora diombe kanggo ngamuk. Diombe rene rasane iki wong senden cagak. Ya alhamdulillah enten poso. Poso niku kan nyegah hawa nafsu alhamdulillah. Awat kuat ngempet ora ketanggur kuat ngempet maem kalih ngombe bar buka niku perkara suguhan teh brambyang kok gak sida karweh ngono ya nek goro-goro. Mula enten berkah Sawal jebarke dadane kalih Gusti Allah dingge ngapura. Aku tak sing ngalah trimo mundur timbang tak wong kowe wis lali ora bakal paribasan awak. Ini jangan jadi luwur lagi ngiringi kaya ya. Ya aku tele kok Mas ae. Dicuting ngono lho. Kok ditambahi wis ta 4.000 mau tak tambahi. Paribasan awak urip kari balung lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra iso dijiro wong salah ora nggih tak cobane nggih. Dek jaman
ibuke penyanyi kamar mandi sekali-sekali ada Pak Lurah ben seneng. Wis ben pokoke iki juga seneng lah. Dek jaman ber. Oh. Jor kelingan. Biyen takon neng saiki. Oh, bapak-bapak ngene iki. Dina minggu sing tak tunggu buka sithik. Alah. Padha ae nek kono. Lah niki Janaka. Kula namung niki wayang Dak Rahmat wong yo ning kendang merjen kaya mejem. Mengke siapke rangsang Mas. Kula teng pedhi saking ngoten nggih. Niku enten niku perang cakil niku kan geni bahasa. Janaka niku janah Bapak Ibu hormati. Janah tuko, janah. Mula wong sing pengin iso mlebu swarga iki kaya Janaka. Ditonton wajahe niki menunduk dalam hati napa mboten sombong. Tawadhu. Mlakune Janaka niku apa wong idak telek wae ra pendeng. Dadi alon-alon ngeten niku. Lho ngeten. Lah mesti langkai Janaka dikawal karo sing jenenge Hanuman. Hanuman niku maksude wong sing iman. Wong sing iman iku putih jabane ya putih jerone, makane digambarke kethek. Nek putih jerone wis ilang ya genek ketheke. Ilang imane. Mula yen arep mlebu swarga ken jaga ketakwaane. Mula teng khotbah Jumat iki ada ittaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Niku kok jaga takwane. Dadi ibu-ibu ngeten iki dalam rangka napa jaga ketakwane Allah Subhanahu wa taala. Jadi amalan-amalan sing disenengi kali Kanjeng Nabi monggo diterapi sak ben dina niku sing grapyak semangat. Nendi yu nendi di niku lho pun nyenengke ati. Pun nyenengke ati. Mboten ragak, Bu. Yang kedua nopo disawang nyenengke. Dadi piyantun niku nek saged disawang niku nyenengke tok niku lho pun entuk ganjaran. Susah niku dosa Bapak Ibu hormati. Apa neh gaweane nyusahke tiyang. Cobi ngoten. Susah niku dosa. Apa neh nyusahke wong. Jenengan besengut niku disawang mboten penak. Jenengan nggih dosa sing nyawang niku sepet nyusahke tiyang. Kula njijal besengut niku 5 menit gak keluar, Pak. Kesel bae lho. Memang nyoba disawang nggih mboten nyenengke. Mangke nek jenengan sumringah rezekine bakal ditambah. Lho iya undang-undang kok berkas diundang padu metutur ya ora sida kula nuwun. Baleke mboten mangkon mongke padu, Pak. Rugi. Jadi monggo dalam keluarga itu dibiasakan petuk sing kakung, petuk sing putri itu diaru-aru, ya aja menengae. Lah ibu-ibu nggih ngoten. Kudu sing semangat. Awit napa? Swargane piyantun kakung niku bekti dhateng tiyang sepuh. Lalu ibu-ibu penting niki nggih. Swargane wong lanang niku tergantung leh bekti dhateng tiyang sepuh. Saiki kula tak angkat. Misalke maratuwa panjenengan garwane jenengan niku gadah emas 5 kilo, 5 gram. Niku diparingi maratuwane jenengan kira-kira jenengan eman apa mboten? Nah, tenang lho. Eman kok. Wis Pak pekno kabeh, kekno kabeh sak guling-gulinge kok. Wis kelona karo guling kono rasa karo aku. Ngono Pak mlebu su.
jenengan dukung niku gawane jenengan nek aja bukti dateng Pak Mboke niku jenengan kudu dukung niku aturane ngoten niku teng agama. Lah mengke jenengan dalane swarga napa marga dukung bapake garwa panjenengan termasuk istri yang soleh. Gara-gara jenengan taat dateng kawula panjenengan tiyang sepuh panjenengan ingkang sampun sedo iso mlebu swarga. Ngetok hadis-hadis kata niku tadi jenengan pang jembar nggih. Apa nek bodho ngeten iki nak bapake pengen mudik jenengan melok mawon. Aku ngawai buku beras, dia Mas boten napa-napa. Ngoten. Lah nek maringi tiyang sepuh nek bodho ngoten iki boten sah klambi, boten purut yang sepuh niku. Duit. Soalnya napa mungkin nek cilik-cilik ngoten niku saged mitrai. Loh nih, awalnya jenengan putrane telu jak kabeh, wae Pak Idut 100 saya belah titik loro, kok boleh disangoni teh. Monggo Bapak Ibu hormati, amalan sing disenengi Gusti Allah, sing gempang hapus dosa, niku wong sing saged nyenengke tiyang termasuk anak kecil. Teng swarga niku enten ruangan gedung Darul Faroh niku artine gedung tempat kegembiraan. Kanggone sinten? Kanggone piyantun sing nalika teng donya seneng nyenengke cah cilik, mbah kuwi anake dhewe, mbah anake wong liya. Bodho ngene iki hubung Allah jembarke rezeki, gampangke ati, eneng cah cilik cepak pitrah 2000 anyar-anyar lho wis meneng. Niku cah cilik, nyenengke cah cilik niku ternyata nopo kalih Gusti Allah benjing diparingi teng surga enten gedung sing khusus kangge nalika teng donya nyenengke cah cilik. Bu, halo. Nek putrane Pak Lurah mecahke piring teng jenengan teng dalem jenengan kira-kira diseneni mboten Bu? Rawani ya lurah wae. Gak apa-apa nak, gak apa-apa. Lha anake dhewe. Nah, tenang to. Itu seneni, lha nek sing mecahke sing lanang. Nah, saya nemen. Wis pas almari pecah kabeh. Mongkol sing ndongake jenengan benjing ya putrane awake dhewe kudune napa ora apa-apa nak kula bar ceramah ngeten iki Pak. Teko omah niku anak kula mecahke piring Pak. Akhire kok gak apa-apa Gusti Allah sesugih lho. Kula bar ceramah ngeten estu niku nyatane. Lah putrane Pak Lurah lho karuan ndongake jenengan. Makane anak niku disenengke sok nek tuwa ben ora dendam dateng kula lan panjenengan. Bocah niku nek diseneni kelingan, akhirnya dendam dateng tiang sepuh. Yo kuwi bakale sing dongane awake dhewe. Niki. Jadi amalan sing disenengi Gusti Allah ganjarane gedhe niku jenengan gawe seneng. Gawe seneng. Tawone Pak Kepala Desa sak perangkate niku gawe seneng. Wong ning kantor desa niku duwe masalah. Nggih mboten surat apa ngoten niku lagi disambut kanthi seneng niku ngamal jariah. Nggih. Jadi ngamal jariah niku gawe senenge tiyang terutama napa bab makanan Pak Lurah. Nggih jenengan nyugoi kula ngeten iki. Kula maem niku dadi daging kula diceramah teng pundi-pundi selama kula tesih urip niku ngamal jariah. Dadi nyenengke bocah ibu-ibu kula hormati. Wonten riwayat niku piantun kakung niku dosane kathah. Lajeng Nabi takon nang malaikat Jibril, kok dosane entek? Bapake mau nek metu saka omah mulih nggawa jajan kanggo anake sing cilik. Lho namung ngoten niku, Pak. Makane kula tek pundi-pundi niku kirmah Pak Lurah. Jajan boten kula pakai. Tak gawa kowe. Ki kok nek panitiane mudhep mesti aku ya yae lho. Saestu Pak, dulu sak niki kula. Kula butuh maksud.
Mangke ten griya niku nggih dipilih kali anak. Iki gak doyan ya, aku tidak doyan. Lho sing gak enak kok ketuke semangat ya Pak iki. Karo mboke tambah lemu. Mula mboten maido Pak Lurah, ibu-ibu niku nek teng pundi-pundi mesti tase gedhe. Iku wonge ya eneng. Sasel. Wonge gak nyangka. Lho ngoten niku. Dadi gak semudah gampang, pokoke gawe seneng ayo dimulai gawe seneng. Ben iso mlebu swarga. Wong niku nek teng donya gaene ngamukan. Teko arep mati kok jeneng ngamukan niku ora bakal mlebu swarga. Soale swarga panggonane wong-wong sing ora ngamukan. Nah carane yen ngeten iki sering ngaji-ngaji ngeten iki. Jadi guys seneng dengan yang tidak ragam, semangat. Tonggone nang Sragen nang Ngawi ditekoki ning ndi nang Ngawi alhamdulillah golek apa? Golek sepeda motor, melu seneng aku. Wis ngono tok wae. Gak usah ditambah-tambahi jajane apa yo. Ini iki wong wis malih mikir. Ora nyangoni ya jajane wis malih dadi ati malih dadi rusak. Makanya wis tuku sepeda motor rupane ijo. Jenengan dadi tangga sing sae napa alhamdulillah yu seneng ngane anakku ya ijo ngono kuwi. Ora kok ora tuku kok ijo. Seratuku ora kagak maidu. Bute melu seneng. Engang nomor kali amalan sing disenengi Gusti Allah tanpa batas pahalane napa? Wong sing sabar. Wah niki Pak, sabar niku kudu dilatih. Dilatih. Kalau tak cerita, anak kula niku kalih. Pake padha, mboke padha. Ternyata senengane nggih mboten padha. Dan ini dadi dasar kula panjenengan kersane saged napa? Sabar. Bojo nggih ngoten, Pak mboke beda karo awake dhewe. Saya ora padha. Lah omah-omah niku iso langgeng marga napa keduanya saling menghargai. Oh iya memang ya metune ora padha saka Pak mbok sing beda. Makanya salah satu kudu ngalah. Dadi mau balik ngeten iki hebatnya nak pas ngeten iki Pak, kula mulai yo nek riwayate Bu padha ae. Wong wedok ya ngono kae. Niku memang gawan bayi Bu Pak, dadi ya biasa. Ya kae jaman dhisik ya. Wong wedok itu gunungane kon gatekke, nak ra digatekke ngamuk. Makanya ibu-ibu nak jeneng nyuwun bapake niku mang cepaki kopi naskitel. Panas, lagi kental, lagi njaluk gelang kalung mas. Oh gak sido nesu. Nggur ambekan karo nyumput kopi ning gase yo mumet. Lah golek ning ndi? Ning ora apa-apa. Nih. Dadi kan nomor kali kula panjenengan sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Gusti Allah seneng karo wong sabar. Poso niku abot. Ning gandeng kula panjenengan takwa sabar Gusti Allah dilakoni perintahe Gusti. Makanya kalau seneng ngeten pengajian ngeten iki, kalau nggih gadah jamaah. Selapanan karena apa? Nek wis 40 dina ati niku atos mboten kena dikandani. Napa meneh bapak-bapak sing marai atine atos niku napa? Sepele wae. Nek pipis ngadeg. Terus tak omong sisan iki mari kandhanane angel. Wis pura sambayange mboten ngadeg mesti. Ono kok di. Kowe pipis ngadeg nek saged lenggah. Nih. Lah kados jangan iki janah sing arep golek kembang, golek crita lah. Monggo kula panjenengan mulai sakniki gawe critane sok nak dikenang anak putuku yo duwe kenangan sing sae. Arep tumindak sae niku mboten sah goleki kancane, Pak.
urusan pribadi, tandurane dhewe-dhewe. Sapa nandur mesti mundur. Tuku sapi ketukan gadung, nek tuku gadung urung tentu ketukan. Ya kan? Nandur pari tukul suket. Nandur suket parine ora eneng. Jadi pokok kula panjenengan niku ndang gawe crita. Mula kados Pak Harto, jepe nak jaman ku to, cerita. Pak Karno niku mun sedo niku kaya-kaya ditese urip kagem duwe cerita. Makanya kula panjenengan gawe cerita sing apik, sing mendem-mendem yo wis tuwa mendem nggih. Mudah anak putune isin. Ngeten gawe cerita sing apik niku kanthi amal saleh. Temu dibutuh pun kathah pengajian niku sarana untuk membuat kula panjenengan dadi sae. Sing nomor 3 seneng weh-weh. Ibu-ibu kula hormati, bapak-bapak kula hormati, jenengan paring sedekah niku dadi ngamal jariah. Kula nek piantun dhisik niku ngenekke bancaan. Utawa niki tesih Sumatera terbiki. Ater-ater niku nak jilian kula niku sego telung rantang, jangan iwak, ndok, jangan kentang, sego terke nggone bae. Niku ajaran yang luar biasa. Siji nyambung silaturahmi, loro paring sedekah, sing ketelu mesti bae ngowahi fitrah. Nah fitrah itu ternyata donyane bae sing kudu diresiki, sing diparingi sedulure. Lho, ajarane ngoten niku. Dadi nyelametke dosa donyane bae nggih awake dhewe nyambung silaturahmi. Mula nak paring sedekah niku yang pertama dulure sik digoleki. Ponakane, anake bule, anake budhe niku yang utama. Ora usah golek ado-ado, dulure sik. Sing eneng sambung rakote kangge rahim. Sing eneng hubungan karo rahim. Mbok dene anake mbok dene anake budhe. Mboten enten bekas dulur, mboten enten bekas bapak. Sing eneng bekas bojo. Lho niku wis aturan niku. Ora mbok elek apik kudu tetep pake, mbok elek apik tetep mbok kudu dihormati. Mbok apik ku ya dulure, mbok elek ku ya dulure kudu disambung silaturahmi. Makanya enten acara halal bihalal ini luar biasa. Bodoh jembar ke dadane. Atur Janaka niki. Lah Janaka niki eneng musuhe jenenge Cakil. Ini aku yo rene gamelane ra patek iso perang. Nah, iki tak gambarke Cakil. Nah, Cakil ini buta, Cakil itu buta, itu ora iso bedake bener elek. Sepenting duwek-duwek ku dhewe, pangan-pangan ku dhewe. Mripate mendhuwur wong sombong arogan, mlakune mesti pencilan. Hae. Ora sithik ae setengah. Layangan setengah tugeling. Niki lah mesti Cakil niki sing ngancani ora punakawan Pak, jenenge togok. Togok niki artinya togut. Melek sing dipikir duit, melek sing dipikir bagi aku ndi, Mula jenenge togok, togut. Mesti duwe kanca jenenge bilung. Bocah iki lho bocah. Wailun neraka. Mula panggonane neraka. Mula dadi Janaka sing lomat. Bya banyu tinelah ora karo lah yo jeneng loro kaya nganggur.
Lho niku lagu tuntunan. Nek sedikit buka dompet aja suwe-suwe. Biar biu sing akeh. Buka dompet biar kesuwen. Mikir, Mak. 120 atau 50 gak sido. Ora ning 2000-an sing dipilah sing elek sing ndi. Makanya lagu gending Jawa niku luar biasa. Mau tak gawake play dhisik jane klerune yo aku sing sak ae. Lun biak biu kanthi apa mesem guyu. Wae sedekah yo sing mesem guyu. Aja karo nesu-nesu. Jadi nak wis niat apik, aku kok pengen bantu ponak aku, ndang langsung. Mingko 2 jam ngono wis beda. Margo apa? Setane metu. Nggih, setane metu, Pak. Makane cakil kuwi senjatane keris, Pak, lincip, Pak. Lincip. Iki senjatane lincip. Nah, keris niki. Jadi nak kesuwen, bapak harus niat kenceng, arep pengajian ini sangu 10.000, sing wedok lakone kok sangu berapa? Murah ngerti, arisan. Dari 5.000, murah situ. Lu ngeten iki. Mula senjatane Janaka jenenge panah. Setan kuwi kalah karo ati. Panah. Yes. Bisa mikir perang ya sumben nanggap neng mulai nganggo ati sing meneng ternyata nopo wong nesu kuwi kalahe karo ati sing wening sing tenang. Oh nih jadi nek bapake lagi duka jenengan ya mendel mawon. Kadang-kadang lu kriwikan dadi goro-goro ngekeke wedan dadi padu. Bu ngekeke wedan kopi. Aku kesel, sing kesel aku tok. Aku kan esuk nyapu bangkos kaya kesel. Wis ra sida gawe. Kok nak dilokke sithik. Ibu-ibu nak mesu medeni lho, Pak. Nganggo celana jin kok urip lanang gembok ya, Pak. Brekatane iya. Wahnya linggis mus piro brekatane angel lu ngeten iki lho nenek gandeng-gandeng ibu-ibu ngaji bapak-bapak ngaji oh iya abote ngekeke wedan iki sepiro to ngirit Bu nek jenengan boten jenengan damelke bapake mesti jajan ning jowo gek bakul ayu rondo susah ujungnya nopo Mas Bos kopi nopo susu teh nek warung kok teh yo gengsi kopi gek kuwi bakule leh manggake mesti karo ditunggoni mulai ibu-ibu ki nek mari nunjukan teng kakunge ditunggoni piye Pak mau kabare leh nang budaya ning opo ora tinggal pro dolanan HP dhewe mari wong lanang ngamukan iki susu loro kuru-kuru mati Pak mikir ngono nang gaya omah Pak polisi jenengan gaya ning jebul kuatah abang ngladeni wong masyarakat iki terus Pak Lurah yang wong lu kan katang enten sing pinter manut sing wangel iku goblok ra mudeng wayelan gak basa sisan mbahmu marah emosi lan saya itu Pak polisi rekoso niku ya urung mikir omahe dhewe anak kerja anak rewel mboke rewel wah mumet teko kantor telat senene kok mandek siap teko omah HP ini goreng dicek lho ngoten niku dadi dihargai awet nopo ibu-ibu itu paling beruntung di akhirat kae nopo dilindungi 4 laki-laki aja sembrono karo kakune siji sok nang akhirat ibu-ibu niku dilindungi 4 laki-laki siji bapak jenengan loro garwane jenengan telu anak lanang jenengan 4 adik jenengan Quran Masya Allah
ora hebat. Makanya nak selana apa juga sebenarnya lindungi aku nang akhirat. Didungake niku urusane atine kali Gusti Allah mang dongak. Jadi ujian jenengan kesabaran. Ojo dijolke. Bangsane ragate rekoso dijolke. Nek jolke yo nak penak neh ora neh. Lho ngene iki. Dadi monggo lah. Dihargai sing kanggo nikan lebaran. Monggo sing dereng ya dereng diparingi ujuan. Ternyata gambar ujuan dateng kakung niku sak gelas niku ganjarane poso sunah sedina. Wonten keterangan ngoten niku. Wong sak gelas ya lho. Nah, nek gak saged dikancani. Ditunggoni se Pak ujuane teng mriki crita. Kula biasa ngoten niku Bu, Bapak Ibu. Garwa kula niku kepala sekolah SD. Niku anggere mulih ngoten mungkin kula teko. Mawon kabar apa. Jadi ditekok itu ora wong loro meneng ngoten. Nah, niku sing marang padu niku siji bagi suami istri nyepatu turune gak amor. Niku saestu. Turune Pak ning depan ngarep. Mboke nang kamar niku marai padu. Tenang. Jadi ibu kudu telaten bapake watuk niku diparani. Yo sosok watuk tenanan. Sosok iku watuk sajane yo ngerti ngono. Ngono nak anu ndak tukane obat ngono Pak. Karepe Pak iki jenengan sing kan mijeti lan ngeroi malah diundange Yusarem. Ora sida mari. Soale ngetok duit, memang eling-eling Bu. Lho niku penting soalnya napa nek turu amon mesti saged cerita. Tanpa disadari saged cerita. Kula niku nek ngandani bojo kula, Pak. Kula jak teng Sragen. Sak mobil ngoten nggih kan seneng. Wong wedone jak dolan kan seneng nggih to, Bu. Niku nggih kula kali. Ning toko Mas nonton sik ya, nonton sik. Ya sebutnya nonton sik ora tau yo di duit ta. Nah, ngoten. Dijak dia seneng. Soalnya apa? Bapak-bapak yang aku hormati, ibu-ibu niku nek kena asam lambung, ngentekke duit, ngentekke dunya. Marine napa? Tibake napa? Jak seneng. Jak seneng gak kudu larang, Bu. Yo jak laku-laku, yo gak satu adu-adu to cedak-cedak, jak pita, tuku nyaya, wong. Sing penting seneng, disenengi ternyata, Pak. Niku obat mboten enten niku. Doktere paling ngomongnya tadi, kok titeni niku. Sing sabar ya, tengah putih mboten enten obat sabar. Nggih dokter paling sing sabar ya. Padahal bar muni ngono kuwi lho bayare 600.000. Saya satu, kalau ngalah soal niku marine sing seneng, ternyata seneng. Makanya seneng niku untuk ganjaran, seneng niku disenengi Gusti Allah, seneng niku disenengi masyarakat. Nah, jadi sumber penyakit itu saking susah itu tambah masalah la isakatum la jidanakum balai kapatu ina ngadabi pasane wong susah jenengan ngamuan delalah metu lapang lho roke kecantol paku suwe tambah ragat nes COD gak bener ketok apik tekone ngoten niku piye. Jadi monggo ibu kula hormati niki momen-momen sae monggo dimanfaatke mumpung dijembaki dadane kali Gusti Allah. Ben entuk cerita sing apik. Dadi piyantun niku nek iso lungone dikangeni lungone dikangeni. Ora nek digoleki. Niku. Ayo Mas, lagunya Mas meneng kabeh jelas. Aja. Oh ya kita campur-campur sari mobil apa sore ngono dah. Aduh Pak polisi ki bareng hiburane ngono ya ayo piket kae lebaran wis adoh karo wong tuwa awake dhewe iki lho nanti iso karo wong tuwa dongake umure panjang sehat Pak polisi nika nggih amin. Ayo Mas iki Mas
Ayo. Nah, tak tambah 5.000 kok. Ya tak kon gubuk asmara yo. Yen liwat aku kelingan. Ayo buat dibantu, Bu. Ate tak goleren. Ya ayo. Karepmu. Wes. Aduh. Saya ngapal baluran nih. Yo, iki acara apa to yo? Pak yo tamune akeh menudan-udan bodone kan. Iki acara halal bihalal. Sing ngaturi Pak Lurah kira-kira suwan ing mantingan doh kono doh kene. Karepe ngibur masyarakat ben atine seneng. Iki yo derek gawe Gusti Allah. Iya yo. Alhamdulillah. Muga-muga acara pengajian rutin tetap berjalan nanti terus sampai hari kiamat. Allahumma amin. Nggih Pak Lurah. Kalau damel pengajian duka akad pengen ke Kecamatan Mantingan itu izin tempatnya nopo. Kalau kursi sampai kiamat itu tanda tanda Pak Camat. Es tuh harus itu sih. Mula kudu matur suwun karo Pak Lurah, sak kanca, sak wargane kok gotong royong saged rukun. Muga-muga Allah paling berkah wonten desa Plang Kidul. Allahumma amin. Iya yo. Aku jane yo pengen ngibur suatune. Aku jane yo pengen nembang murid-murid budaya Jawa. Lah nek rejene ya lho. Rejen loro ya gak muni iki. Aja. Ayo Mas, pesan-pesan Mas, kita apa pegel Mas apa dodol. Sing isane apa kono ten ayo. Neng ayo. Sluku batok ela sirama menyang Solo le payung moto mak jedit loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit sluku batok ela sirama menyang Solo le payung moto mak jedit lolo wong mati ora yen obah yen urip alhamdulillah iso. Lah cakil mau membo dadi jenenge buta geni. Marga setan kuwi digawe saka
geni, makane isone mati dipanah jemparinge saka Janaka. Dadi mangeling-eling oh nek wong nesu kuwi awake kudu ngladeni kanthi ati sing wening. Ati sing wening, sing sabar. Anak ngamukan niku nggih ujian kula lan panjenengan. Anak nakal itu bukan ukuran jenengan digedhe Gusti Allah. Nabi Nuh niku anake Kan'am niku nakale ra ukuran. Malah boten mlebu agamane Nabi Nuh. Kan'am namanya. Dadi boten enten ukuran. Dadi kula lan panjenengan nek ngertos Gusti Allah paring contoh-contoh ngoten niku boten sah gumunan, boten sah ngelokan. Dadi nek ana tanggane loro rasa muni kaya Gusti Allah, nek diuji Gusti Allah kuwi mboten sah didongake mawon muga-muga ndang mari kowe alhamdulillah yo diuji kuat aku urung karuan kuat digedheke atine. Allah sampun contoh teng para nabi. Dadi wong gane loro-loro niku ora kok kuwi digedhe Gusti Allah. Niku anake nakal urung karuan kuwi digedhe kali Gusti Allah. Nabi-nabi kan enten. Bojo sing beling urung karuan kuwi ya digedhe kali Gusti Allah. Nih. Jadi alhamdulillah ya. Dinten menika dinten sae kula nderek seneng monggo ibu-ibu sing di wonten Pak Lurah rutin niku mangklateni. Keuntungannya kathah. Yang pertama nambah syukur. Pertama syukur. Enten pengajian pun nambah syukur. Khususnya ibu-ibu minimal dandan. Otomatis dandan. Ya kalau aja pengajian enggak dandan. Ini apa wani ya? Ini dandan. Karena apa? Nak pengajian jenengan lho nang omah rumangsane ayu dhewe bareng pengajian tibake. Ya kok eneng manfaat. Sing nomor loro nek jenengan rajin pengajian nek omah loro boyok loro asam urat teko pengajian kancane akeh. Akhirnya dadi seneng lali lah lorone. Apa karo utang kabeh utang ku rasa mikir kuwi. Ya kan? Roja ula rasane sebat kakean cengkir siraimu medhodone sesek kakean ngalam donya kahanane warna-warna jarene golek butuh srobot kono srobot kene yes ngono kuwi. Sing penting napa rukun gak sanggahe perkara. Sing nomor 3 keuntungane panjenengan melu pengajian. Awet nom. Neng omah kadang-kadang namung mikir loro, mikir utang, mikir bojo, mikir anak. Neng pengajian alhamdulillah ra ketan 2 jam ora patek mikir kuwi. Ra ketan teko omahku mikirnya kabeh nek enten jedan. Oh, ngeten iki. Keuntungan. Sing nomor 3, nomor sekawan jenengan bersyukur neng majelis taklim termasuk dalam masuk napa golongane wong sing taman di taman-taman surga Gusti Allah. Nyatane teng pengajian ora ana wong ngamuk. Eneke wong seneng petuk salaman karo mesem guyu. Lah mesem panjenengan itu marakne enom soalnya kok pipine niki wah senam mesem, senam mani. Lho niku ambak-ambak ngoten niku tapi nek rutin jenengan suwe-suwe sing ora tau guyu dadi guyu. Sing penting ora guyang-guyu dhewe. Niku masyaallah. Ganjarane kathah mulo dadi wong sing disawang nyenengke. Napa nek hadis nika wong wedok iki gampang mlebu swarga nek disawang kagunge nyenengke. Putih intine disawang tiyang niku nyenengke. Nyenengke napa? Kathah. Nggih wajahe, pakaiane, kerapiane. Wis apik lah disawang nyenengke. Wis disawang wanyel kuwi padha ora gelem karo niku gawane kudu mantuk sandhawa. Tenang, Pak.
Lah yang perlu adep-adepan yo gak gelem maro-maro ngono ya kebangetan. Nggih pun medal sampun dalu. Ngaten mawon, ya aku yo kesel Mas piye. Oh, ning titikane ngono ayo rada penak lho. Lah tak gawake wayang sak kotak pikirku nek urgent ngono ki wis ora kena iso ya. Ben go belajar sampeyan ben jos. Ora cocok tak jak tanggapan Mas. Ya wis benar. Ngono. Mas ditutup kali tombol hati Mas. Kayak iso nek. Iso tombol hati sing versi Jawa. Aku soalnya temaku nguri-nguri budaya Jawa. Dijak. Tombol hati iku limo sawarnane maca Quran angen-angen samanane. Ayo
niki mangeling-eling lebih baik kula panjenengan ngapingi amale dhewe gak sah ngoreksi amale sanes. Niku penting noleh-noleh apa ngantos tinggal salat niku kunci swarga, nek ora salat ora duwe kunci. Nah niku bersekep pengajian gak salat ora ning gunane. Melu poso gak salat ora ning gunane. Apa nek iki zaman akhir. Ya. Tombo hati nyedak kiai purun ngaji dilakoni. Tombo hati nyedak kiai purun ngaji dilakoni. Sholawat sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Iki jari zaman akhir akeh wong ora padha mikir. Becik ayo padha zikir, zikir lan sholawat ngayem kepikir. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Iki jari zaman putra sikit-sikit jari bid'ah. Becik ayo ndaki gagah besok yen pecah husnul khotimah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Nggih, saking kula ngatur mawon kurang lebih nyuwun pangapunten sipate menghibur panjenengan sedaya. Mugi-mugi tansah sregep oleh anggene ngaji. Nggih telaten nggih. Wong duwe lurah gelem ngopeni kudune disyukuri. Timbang Pak Lurah blayang karepe dhewe lho, jenengan rugi. Niki kok disemangati jenengan dijak sareng-sareng bangun kampung nggih. Pelan kidul mugi tansah pinarengan rajun. Allahumma amin. Sepindah malih kula matur suwun dhateng Mas-mas Orjen sing membuat suasana menjadi menjadi meriah. Tombo udan matur suwun kanthi sabar. Ya, tetap semangat.
tetap banyak berinovasi. Misalnya Pak Lurah ngakuri mobile sinten, jadi langsung on. Nah, kudu latihan. Ini masukan ini betul nopo, karena setiap mobile itu punya metode sendiri-sendiri. Jadi nyambung, akhirnya hati menjadi bahagia. Bahagia niku sehat, penyakit minggat. Makanya bapak ibu nak pengajian dijak, nek jenengan melu pengajian ngene bapak mboten dijak utawa ibu mboten dijak, jenengan cerita dipaido nyang mubare gayane ngono kuwi Pak. Remuk. Dijak kok dadi ben padha ngertine. Rungokne. Ngoten iku. Dadi monggo kula panjenengan pokoknya eneng apik melu ngoten mawon. Nggih Pak Lurah nggih, melu ngoten mawon. Pun insyaallah mungkin gabane panjenengan suami panjenengan ayem. Mau bapak jenengan boten ngerti klothok ngerti bojone. Wayu pun nang jilbab ya, ngoten niku ya. Nuwun ngaten mawon bilih topik hidayah. Yang pangpunten enten kelapatanipun kurang mahram ya sembuh piye sebenarnya mulai. Bilih topik hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doanipun sederek kula Mbah Juwen yo kalah awu teng mriki niku danyange mriki. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka li ashabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan kafi mazitahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa walidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an mubarakan wa 'amalan taqabbalan wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa ila fariqin 'ani syarri fa'idna wa qdi hawaijana khususan hajatina hajatikum khususan ila hajati man hadara fi hadzal majlis hajatan sholihatan hajatan maqbulan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dumateng para jamaah sedaya Bapak Ibu ingkang kala hormati, menggah-mengahaken kala wau inti pengaosan wonten para halal bihalal mugi-mugi kita saged mengerti inti saking